6, 5, 4, 3, 2, 1. Oke, rek. Balik meneh karo aku, Tony Wijaya, ning channel 3 Sekawan Kopla. Ning kene aku ditemeni karo koncoku, konco yo konco kental lah termasuk ya. Jane sapa ya, rek, yo? Lali aku. Jane lali iki. Sik, tak eling sik. Apa ya? Budiman, jancuk. Pada dhewe lali. Oh, iya, Budiman jenenge. Lali, sorry, bro. Maklumlah, sampai serada kena iki. Oke, langsung aja yo. Kita kepada acara inti membahas tentang tema kali ini, yaitu tema tentang sex. What is the sex? Seks itu nggak tahu saya jelasin, kamu aja jelasin ya, silakan jelasin ya. Jancuk, sak kowe ora ngerti. Oh. Tapi seks iki opo ya, rek? Aku nggak ngerti. Oke lah, pokoknya intinya iki seks itu apa ya? Seks, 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 seks. Seks iki perbuatan yang dilarang di Indonesia karena itu adalah hubungan kelamin dari yang laki-laki dan perempuan yang tidak sah atau belum menikah. Lah, kalau wis bojo, wis menikah? Ya silakan kalau udah menikah. Oh, apa bener kuwi, rek, ngono kuwi? Kalau wis bojo baru oleh. Bener juga jare kancaku mau yo. Pinter kowe, rek. Kanca kental kuwi memang tenan. Mantap. Tapi kebanyakan di Indonesia yo kadung membahas tentang seks itu, wah, nomor satu pokoknya, tidak terkalahkan. Indonesia ini, wah, paling itu ya. Kalau bagi cowok-cowok, apalagi yang jones-jones itu, wah, kalau jenenge seks itu, wow, pasti nih, wow, nomor siji deh pasti. Ora di pasangan, rek, yo kaya kuwe, bener ra? Ya bener, kaya sing ngomong jomblo take. Jancuk, kowe menyak aku ngene-ngene yo ora payu. Oke lah, wis lah, kuwi sing ora dibahas sing mau yo. Memang aku jomblo, ora entuk pasangan, yo biasa wae, biasa wae. Memang kancaku mau cewek ayu. Nah, lek saya kuwi yo umpamane nang Facebook, nah, ada yang nyebutnya aja Facebook lah yo, FB ya, sing muda-muda titik lah. Kuwi iki kagak nek cewek sing posting, wah, gambar sing susune gede koyo yuk serius, wow, pasti akeh sing ngelek, akeh sing ngomen ya lo ini ikutan ya ora masuk kuwi. Tapi kadung ana sing, wah, lebih teko kuwi, wah, langsung njaluk nomor, njaluk, wah, terus lalu, wah, yo wah, ngono kuwi. Tapi rek, yo masalah kadung to bagi cowok iku ngejak ngene, posting status gini-gini, pamane apa ya, pamane, oh, sik. Oh, contoh iki yo kok statusnya ngono kalah, pamane gimana nih, gini gini, ngejak, pokoknya ngejak yang, wah, kaya anu, tidur yuk, tidur, tidur, kawan kawan, bosane kawan, ngono kuwi lah. Pasti gak eneng cewek sing gelem anu lah. Bener lah. Ya bener, coba cewek sing kaya ngono kuwi, ada status. "Yuk tiduran yuk," pasti banyak cowok yang komen. Kalau tiduran cowok yang ambil status dicuekin. Bener, jancuk, yo kowe mau pamane nek cowok, wah, ngejak tidur bareng, ngejak gawe anak lah, bosone kuwi ngono kuwi mesti ra ana sing ngomen, ora ana sing nge-like, paling yo iji loro, paling 10. Ah, maaf temen, rek, rek, nasibmu, rek. Wong kaya aku iki lho ngupdate, wah, status, wah, sekarang apa karo komen belas eneng. Aduh, ya wes lah, balik nang acara inti. Wong Indonesia ki harus lebih sadar mengenai seks. Saiki ning Indonesia kuwi ana hukume. Lek bersuami istri ya pasti oleh lah, sah-sah wae. Ayo peng jam, sejam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, sedina, sewengi ya. Pasti entuke kuwi gawe anak ngambil apa. Bener lah. Ya bener, nanti ledes ora apa-apa, nganti wah, nganti ngono kae, nganti nyekrut nyekrut ora apa-apa. Jancuk. Bener kuwi. Tapi lek pamane yo, rek, yo. Enek wadon karo lanangan ora di status apa-apa. Cewekan lah umpamane yo. Gawe anak ngono kuwi. Umpamane yo bosone apik gejot-gejot lah. Wow. Lu bakal di poligami. Ditangkap, digerebek karo massa, lebokne kantor polisi, disidang. Yo mau dari rosa. Lakno yo bagi para kowe sing wong wedok apa wong lanang sing cewekan, nek selak kepengin ngono kuwi bojo wae, rasah kesuwen, terus dadak gawe-gawe ngono kuwi bareng bermasa modar kowe, bener ah cocok. Makno kuwi kalian harus sadar semua kalau itu perbuatan yang tidak sah atau mendekati zina, bener ah, hah? Ya bener, di sini wong tuwa kaya ngono kuwi. Oke, ya mulane kuwi ya sing kowe pada cewekan rasa lah anu paling mentok yo cipokan wae ra apa-apa lah, maksudnya adu bibir yo rasa-rasa demak-demak rasa rasa ini cipokan wae sing pertama yo kuwi wae, tapi nek kasarane yo ora usah kene yo mergane yo ngono kuwi. Jadi kowe sing cewekan nek kepengin gawe ngono kuwi salah bojo, bareng bojo langsung gawe sedina sewengi ra apa-apa, pengen like yes. Nah, jadi kowe para Indonesia, orang Indonesia itu, jadi kalian harus waspada terhadap seks dan harus mengatur diri kalian sendiri, terutama pada pola pikiran dan terlalu agresif terhadap gambar-gambar yang seperti itu. Itu akan mengandung pornografi. Oke, contohnya fotonya seperti ini. Gede ya. Jangan lagi lah. Oke, jadi kalian kalau tidak ingin seperti itu, kalian jangan pacaran. Cukup di rumah saja. Sehari di rumah, 2 hari di rumah. Kalau bisa sebulan di rumah ya. Ngawi setahun ngomah terus ya, lu dadi tuwek, wah, dadi sing anu dadi gadis tua, sing anu dadi bujang tua, masuk ya. Tapi yo alhamdulillah enek ngono aku bujang tua. Ora payu mergane kuwi nang omah wae. Rasah nglakoin kuwi. Jadi kuwi mau sebagai contoh wae lah ya. Jadi kowe para para lelaki ataupun gadis ya di seluruh Nusantara, di seluruh kawasan Indonesia ini, aja gelem nglakoni seks. Seks ora bermutu. Kenikmatan cuma sesaat, ngerti ra? Goblok berarti lek utek-utek udang. Bener ra, Rek? Yo bener banget kuwi, mantep. Oke, bener, kacau. Yo kaya kuwi lah. Makno, apa cewekan makane dari zina seks mau pikiranmu kurang. Mana ya? Ya wis lah, bagi para lanjut penonton sini ya, ojo lali like, share, subscribe tentunya, sebarke video iki karo konco-konco sama teman-teman biar semua pada lihat video ini mengenai tentang seks. Kalau seks itu dilarang di Indonesia karena di Indonesia itu adalah negara hukum, jadi kalian harus berhati-hati di Indonesia. Kalau tertangkap basah sudah, oh, tak gebuki ya, tak polo kowe, oh, kalau sendalku iki. Oh, sendal larang iki, mereka Spotify iku, oh. Spotify larang, bu. Saya ketawa aku. Oh. Itulah. Tak baleni pisan lah, ojo lali. Like, share, and subscribe video iki. Bagian karo kanca-kanca yo. Muga-muga bermanfaat yo. Larang lah. Bobo cewek pada cewek ngono ya. Ojo nglakoni seks, berbahaya. Nek azabe modar kowe. Oke, sekian dari saya karo kancaku Mas apa? Aduh. Oh, lali aku. Man, jancuk, konco dhewe lali. Oh iya. Lali aku. Sorry. Dan ini gimana? Oke lah. Sekian video dari saya dan teman saya tadi. Semoga bermanfaat bagi yang menontonnya. Ya. Jadi like, subscribe yo, podo ae langganan. Jadi ngo like langganan, kalian akan mendapat video-video terupdate terbaru, maksudnya terupdate terbaru dari kami. Ya, ya kuwi lah pokoknya lah. Aku Tony, karo kancamu Budiman. Sampai jumpa, ketemu meneh. Yo. Tegaskan koplak. Dadah. Dadah. Sampai jumpa. Muah. Muah. Semoga bermanfaat ya. Oke.